Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining. Ki arep golek anu ta? Jangan loh. Delok pasar yo garo. Pasar dinoan iki lho. Enggak. Mbok eling noneh kok esuk. Lagi anu car golek jangan soalnya iki abdi tinggal mladen bayekan lho. Pasar besar cah. Pasaran apa enggak? Paing mau. Apa enak jangane mateng? Rame cah. Rambutan cah. Rambutan enak. Oke. Bakwan Malang. Silakan beli yang sudah silakan nambah pizza. Ayo. Pizza ya enak. Pizza. Ayo. Mendi. Rame cah jajan yo enak. Jenenge jejer. Iki samplok gethuk. Grontol. Mau golek lawuh kok. Mah. Loh, gimana ada? Oh, enggak mau pulang. Hah? Apa cah? Pendang gede. Pendang. Armo apa no? Wong golek jangan mateng kok malah.
PKK. Oh, sana iso. Teko mak. Ayo, ayo. Sekilo. Mari, mari. Dulu yo ning 3 kilo. Pretelan wi masa yo 15. Dazo. Efek gede. Tinggi nek 2 kilo. Mah kilo ayo. Enggak mau sampean ta aku. Apa ngerti? Yo ngerti. Loh, kudune tangga malah murah, Pak. Lah aku iki liyane tangga malah. Kok iso 12.000 wi. Nah, melak angguren yo. Ki opo sampean iki? Menang. Iki langgan aku. Ya tapi sawi gak tau petuk tapi ning mbuh saiki ning negara mbuh saiki. Wes putu, Pak. Malah putu. Kok iso? Gua iki cek tok jam 12 jam 1 kan. Putu kok putu lho, Bu. Ayo, ayo. Pizza, ayo, ayo. Mari, mari. Yang mau beli silakan ini biasa dikirim. silakan nambah. Dikirim nang ndi? Pizza, ayo, ayo. Mah, wong arep golek sayur malah oleh rambutan kuwi lho kok. Silakan nambah. Pizza, ayo, Biasanya ini njaluk nek mate ning repete. pizza, ayo, ayo. Mari, mari. Kae Bumur. Kayak kenal aku yo ning. Ning repete. Ah, Bakul kain. iya. Ayo, ayo. Pizza, ayo, ayo. Mari, mari. Akhirnya yo ning kene, Cah. Ndi enggak sing pupu? Jangan anu apa? Ki apa? Apa tuh? Ini bobornya gak sampai dari kita. Piye? Lha Ini iki dewek nih. Wingko wingkek mah ngarep kok. Ini jalan tak? iki sing alit ta, Mbak Den? Oke. Wes. Ini rolas. Lo cah ngendi tok cah cilik cah. Kok kono kok. Permen Mbak Jar. Betul. 2 permen. Permen apa ki? Niku sing Wis dipo? dereng. Kalih. Pinten? Romo ki. Wis
Kayak tempe keripik. Tempe keripik. Ding cek loro. Pinten Mbak jar tempe keripik? Tempe keripik. Gede aja. Gede ya. Kita Kilan. ini 2000-an ini kata susu. Nah, cah iki dadi 11.000 iki oleh jangan ngene iki tak spin. Oleh sayur asem. Terus ki iwak isine paha karo sayap karo tahu. Lah sing ki mau 7.000. Dadi iki karo iki 11.000. Ki 2.000, ki 7.000 ngono. Lah iki jek masak nasi. Wis ngono tok simpel. Iki arep budal mladen aku. Mladen ning ngene. Kancaku cah ya kanca sak kelas ya kanca jog cilik. Dadi wong iki anu bayek rada umur 38. Lah iki arep mladen. Wingi jane wingi wis mladen cuma kan ndek iki latihan apa kae? Latihan dramben. Latihan dramben terus karo pokoke jenenge ndek iki kan karo njupuk MBG. Saking engko yang njupuk MBG neh. Tapi mbok jam pira cek ngenteni info saka Bu Guru ngono. Lah iki tak tutup sik vlogku. Lah engko bar kuwi ngono nek pas ning nggon mladenan tak sepilno wong mladen ngono aku. Wong aku suwayuk cah. Dadi ora nek wong ngomongi, maksudnya cara ngomongi krunguke kono ya wah langsung biuk rono. Gak enek ndang acara bayari wong adang, bayari wong masak gak. Wong kene iki sayuk. Dadi kaya gotong royong ngono. Nah, kok tak spilno cah.